penyakit ingkang dipun alami ing mangsa sakmenika, Pak? Saiki yo akeh flu, batuk, sinten ingkang gamel kenging penyakit kasebut, Pak? kabeh wong sing awake imune elek mesti kena. Kala menapa mangsa pancaroba kedados, Pak? Biasane iki ning bulan September sampai Maret pancaroba. Kena ngopo penyakit batuk, pilek, flu, asring dadi ing mangsa saiki. Mergo akeh sing jajan sembarangan. Yakin Piye cara nyegah penyakit kasebut? pertama iso nganggo masker, terus mangan makanan sehat supaya ini awake dadi apik. Wonten pundi penyakit kasebut angsal katular? Penyakit kuwi iso ning ndi wae, Pak. Iso ning sekolahan, iso ning jaba ning nggon umum, iso ning omah ya uga iso. Kat